Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain kama ba'du. Jamaah kaum muslimin muslimah ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin sumangga kita ngaturaken puji miwah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala inggih awit paringipun berkah rahmat saha hidayahipun dumateng kula lan panjenengan sami sehingga wonten ing dalu menika kita dipun parengaken nyawiji kempalan manunggal ing papan punika sedaya kanthi pinayungan rahayu wilujeng nek ring sami kala. Ika salajengipun sholawat saha salam mugi katur dumateng uswatun hasanah kita, junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumrambahipun dumateng putra garwa lan sahabatipun. Kanthi panuwun mugi-mugi kula lan panjenengan sami pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul kiamah.